Bang. Hei. Diam. Mending tenanan didol tibake. Oh, suwun. Pada-pada, Ya kan? Ya, suwun. Ya. Ya. Kiki. Mas, ya ampun. Akhirnya botol juga. Lanjut duitnya. Ayo karena aku jalan-jalan tahun baru Kok dhisik dong, kok dhisik. Ayo tolak. Ini duitnya. Piye sih? Apa? Duit sapi ndi? Ayo kan aku tuku skincare jalan-jalan. Rungone dhisik, rungone. Kok dhisik? Ndang di duitnya lo. Hah? Skincare piye toh iki? Lah mau kene wong kayak duit sapa? Wis tok endi duite lo, Mas? Ayo ke jalan-jalan. Piye rungone dhisik? Lah apa sih? Kayak lho Mbak nih nyarutang. Lah kowe iki kok aneh sapine bapak kok pikirane dal-dol wae lho. Lah berarti gak ditantuk duit. Entuk duit sapa? Iki lho duit nyarutang Mbak nih iki lho. Oh. Lah malas aku lah. Loh, piye toh cah iki? Wong ana nyarutang kok Bukan si songkone. sapine didol kok duit akeh. Sapine bapak lho kayak iki. Los.